Kegiatan bungkusi jajan sak ben dina. Assalamualaikum, selamat pagi. Ya wis ngene iki ya, Bes, kegiatanku sak ben dina. Ya wis bungkusi jajan kaya ngene iki. Sing saiki sing tak bungkusi iku arane kerupuk seblak, Bes. Rasane pedes-pedes gurih, enak pokoke, Bes. Lah iki wis padha mbek gini tak paki ku mau sak pake isi 10, Bes. Berdi paki wis padha wae ditali satset pokoke angger gak pudar ya, Bes. Engko nek mudar ya ora kena disetorno, Bes. Baleni maneh. Bar ngono tak tumpuk wis mari dititik karo Mas iki. Mas iki mau tugase nitiki karo ngeter-ngeteri mie ku mau, Bes yo. Nang gone omah-omah sing diteri. Lah bar ngono iku aku karek ngresiki panggonku mergawe, ngresiki yo sing gulung kabel, terus noto-noto sing bareng tak gawe iku mau, plastik-plastik sing nang dhuwur sing wis tak gawe ku mau tak buaki nang ngisor. Lah sing plastik sing digawe maneh sesuk kaya pak-pakan, kaya tali iku tak klumpukno nang kardus, Bes. Soale sesuk digawe maneh. Lah iki wis mari tak klumpukno sing penting-penting karek nyapu, Bes. Bar disapu iki mau ya ben padang. Soale sampah plastik iku wis sithik tapi ketoke akeh, Bes. Lho kaya contone kaya iki lho. Padahal iki mok sithik, Bes, tapi ketoke ya akeh. Lah olehku ngresiki iku sekalian, Bes, ora kok angger-angger ngresiki. Ya wis bar kabeh lah kek tak resiki, tak sapu, tak buang ning sampah iki mau, bar tak buak terus kingko nek wis full sampah tak obong, Bes. Ben nang padang. Lho, nek wis padang koyo ngene kan atine wis ayem. Dadi karek nyendak penggawean liyane, Bes.